Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Rizky Sufi Aini, absen kalih dasa pitu saking kelas 12 IPA 3. Kidung Wengi déning Erki. Wengi kang sesandingan sepi, kembang arum dalu semi ing pojoking ati. Ana wujudmu ing jero lelamunku, ninggalno catu ing jero kalbu. Lelakumu kang gawe rusak sekabehane, keluarga wutuh amung ana ing awang. Rama, apa aku iki kurang ngabekti kagem panjenengan? Apa aku iki kurang gawe bunga atine panjenengan? Netes elohku mbrebes mili, ati iki keronto-ronto. Ora kabeh wong bisa ing posisi iki. Gusti, kenapa kudu aku sing ngadepi